mantul Mas. Iya. Salah salah.
demi 50.000 Bu. Saya nyariin orang banyak loh Bu. Ya. Oh iya anak Mas Supri bareng kok ya. Pak Eko, Pak Denarno. Ayo yo. Oh iya aman tenan iku apa nggih Bu ya? Silir silir. Jane bablas. Silir silir ning pantai gending yo. Ayo Mas Landa. Geblang
Terima kasih alhamdulillah. berkah nggih Bu, melimpah Nggih. nggih.